Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Nah. Mbak yo mesem rengut bedae apa? Susah bedae apa? Teko janji aja ewa aja nandanu nadyan aku kotaksi lain janji mesem kan sapa enteni yo bareng angut diruring nakuna lakone lumempet mesti kau Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan ki dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo Nggih. kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep pangestune. awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet, nggih Nggih to. leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Siryadi. Oh nggih kagem Bapak Bapak Haji Siryadi. Bapak Haji Suryadi. Triyadi. Nggih. Sriyadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah wau kula wau foto kalih. Wau Ibu- Pak Tresno. Sanes Ibu Triyadi. Suryadi ketingale. Nggih, nggih. Tapi kalih Pak Suryadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar Nggih. biar saya Kok- juga tahu. Ah, nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah yen wis cedak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Siryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin jenengan Saya akeh. nggih, dadi jenengan lenggah sik. Lan Men Pak Siryadi karo Nduk Niken. yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing ini bener tuwake ngoten wis niku. ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Wong cair yo padha wae. Wah, apik men suarane. Kok horor Nggih, iki to? heeh. Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Sri Yadi. Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya Untuk kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin nggih. Saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak, Nah, Nggih. kita. Pak Sriyadi donganipun lari ingkang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa ta? Kok gondoli piye Aku- dilungi kok gondol? Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Ya iki lah polos bocah iki. lah, kue saya ketahui lagi apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean, Hah? sampean ora sir ngowehi aku to. Eh? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Pira kuwi? Pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Yo 150 Pak kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Lah, Sampeyan ikhlas apa ora? Kayoke nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to? Oh, krungu kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Yen wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes, rasa ngono Astagfirullahaladzim. tuh kaya.
Oh, aku anggar kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Inggih Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Pak Pertelon piye? Pertelon Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah nek kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini malam hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh. Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh Wah, Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu ndak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tuwa Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jim. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek enek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek Ora putih ketok, lek ora ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Iya. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jim ning jam. Iya, Wong aku diarani kok kaya dukung to kan. Lah sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku ora apa mau ya muni terus toh, kamera sampean. drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Ya, nduk niken nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mle yang nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto Nggih. kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, gareng Mas. Ya ra. Kudune sing luwih enom to Iya. Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe. Ya ta. Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Kok dicet. apa Piye? kurang gawean to bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wang bagus. Bapak jening hati. Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono no. Penyanyi mulai kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang tuh gandrung wong ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia.
Oh sehat kok asam urat. Asam lambung kok ya. Ayo, Rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Alah, ngono kok dirembuk. Lah iya. Kaya nyene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Joget biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine Ya sing penyakit apik kok. aja ngono. Ya sing makane gagah. sing gagah. Aja koyo Iya yo. Yo aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Yo ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kencing manis neh. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis Ken. Dademu Nyawang kini nih Ken. Welas sana. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah ngapa ngerti miring-miringnya kok ya wedi to? Drama. Tapi malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lah lho. terus pamane zaman Gen Z apalagi nih zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene yo rene to Pak De, Yo Pak ning De. yo terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Yo Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki yo rene salahe. Ning yo Malah aja terus mlebu- kaya wong mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing jelodri. ing jelodri. Kakean lagu tadi ora hafal. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah ya, kono dhewe yo ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean, no. Wis ora kuat piye ta, Kek? Oh, mulane anggar petuk, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya, wong ora. piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki sih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to, Cayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedhak karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya.
Mosok arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, ki apik. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Loro-loronen. Oh, alah ya. Yo kan. Nyedam tari. Yo. Lanjut. Sok. Nyidam sari Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Nah. Iki mumpung tak tes saiki. Apa, Kenapa? Mas? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Ah. Saya selalu berpikir Irigasi. positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau Ha gak? ono, Mau operasi gak? yo kuwi lah apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti- berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah, Ada. asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Ya. heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah, tur aman. Nah, kalau Nah. tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. BH. Berarti dieleng-eleng, Mas. Ha-ha. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to Mas koyo tabung-tabungan ngono kuwi Oh, enek tabungan, apa-apa. nggih. Koperasi adalah BH. Kok lek nganti Kok nek salahne gurune nyalahke gurune. kon goleki garek. Ya. Oke. Oke, anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa rasa dadi anggota koperasi. Ya ora to nek ning kene iki tuwono mu kabeh. Ah. Wong nom apa? Ya, Ayo, monggo. tutup Ya, no Nduk. lagune apa Monggo. iki? Nyidam Nyidam sari sari. langgame. Oke. Monggo yuk. Gong-gong iki Mas Anggi.
ya ora gumun, ora Piye? mokal yen niken ki saya mumbul. Lah ngapa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan. ora kesengkan ning Wah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, pemanggilan nggih. Magareng. Nggih. Bapak Siriadi sekalian Bapak. monggo menawi wonten keparengipun. Bapak. Sekalian Pak Trisno sinten mawon ingkang bakal dipun kanthi kados Bapak. sadat saben monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriadi parenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak. Kalian Monggo ibu. pinarak mriki monggo. Kalian ibu, kalian Metara.